Halo guys. Saiki prepare canggih OTW puncak tertinggi Jawa 3676. Awakmu ngerti gunung iku kok ana danau sing wombo. Tapi sadurunge video iki dimulai, jangan klik tombol like, rada njilap beda. Komen, subscribe karo bagekno nang kanca-kancamu. Saiki prepare dhisik. Ya apa keseruan prepare jalan. Nah, ini bahasa gunungnya itu logistik, iya. Logistik. Iki tempe, iki sambel, iki roti, iki minyak, deplas, piring, lading, nesting, kompor, gas, baf, tripod. Oh mana iki? Jajan, sosis, tisu. Nah, pokoknya ini iki persiapannya kemah santai. Camping ceria. Oh iya, camping ceria. Camping ceria. Mantap. Terus ngene iki. Lanjut ya. Ojo lali subscribe nang ngisor iki. Tulisan warna abang. Pak nenek iki video iki oleh 50 like. Ah. 50 like video. Pak ada oleh 50 like. Kita kayak video mana? Review, oke? Review tempat sing apik, tempat dolen-dolen sing enak, mantul pokoknya. Peace. Mari persiapan, tinggal berangkat. Alright, jadi tasku kau dewi, tasku mantul, tasku yang gede. Nek tasnya iki luwih gede tekan tasku. Oh iya, nak loro iki siji. Oh iya, nek teko pinggir ketok. Iki ana loro, siji loro. Tapi yo mbok abote wis muga-muga dongakno budal mulai selamat, cek iso kembali ke keluarga masing-masing. Soalnya tujuan pergi itu untuk pulang, enak ya kata-katanya. Ya sirek ya, lanjut engko ketemu karo arek-arek liyane. Peace. Inilah penjemputan kita. Oh duduk. Oh siap guys, ini supirnya guys. Kurir kita hari ini. Oke siap. Halo Mas Eko. Halo, kita mau berangkat ya. Salam sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tour guide kita hari ini bersama Pak Apip. Sangat berat sekali, Bung. Berat, Bos. Astri potes di pinggir. Bersama Kak Senimbar. Asli. Ya apa hari itu minggu titi yang aku buat na sekolah. Ketemu dulur lawas sih berarti. Ya, akhirnya. Tim banyu ini. Oh, tim banyu. Tim oso. Mantap. Budal mulai selamat ini. Amin. Mbaknya ini siapa namanya ini? Hai. Halo. Oh, gelap sekali guys. Teleport aja langsung ke kono. Oke. Pegel ngomong terus. Bye bye. Jam 3 tutup ndirep. Tutup ndi kok tambah ngale. Oh iya, Pasar Tumpang. Lur. Turu aja lalu mangga dulu. Aku pengen turu. Ngopi dulu. Kalau gak ngopi, gak istirahat sih. Siap. Hari kita buru aneh lo ya. Iya, cepet isi lo mek 1 detik kok. Tetep rep. Tetep. Seneng aku. Seneng gue mau terang aja pakai mau mati. Isi engko. Cira lu tetep. Males. Gak ada. Si penting ya, marang ini gak isu.
Wis isu guys. Mantap. Oh ini waduh bro. Adem-adem ini butuh kehangatan nih. Iki saiki wae nangi arek-arek sih ya. Surip arek iku turuan rek tak kandhani. Aku gak percaya delok aja iki. Arek lak tawuruan nih. Rep, tangi rep. Tawuruan rek. Belum kering ini turu. Ademen nih kayaknya. Belum kering ini rek tangi nek turu kafirwa kan demen peli. Biasanya nek tangi turu ngene adek leren tenger-tenger. Jakepno dhisik. Pertanyaan gawe kon kabeh, opo nek tangi turu kok goleki HP? Apa kok goleki HP? Ana sing WA ta kira-kira? Apa nek tangi turu kok goleki HP? Komen ae bro nang isor. Mangan sih guys. Membutuhkan tenaga yang ekstra. Mantul. Ya urip mangane mantap. Balik. Moro-moro tetek kono ya. Eleh. Mas. Pacar polai kayak akeh nek gak dadah. Ayo. Tetek kono ya. Ji ra lu. Eleh. Gara-gara ji ra lu. Promo iki sih rehat sebentar guys. Indahnya iku promo. Promo burine bukit iki nang disor iku Bukit Teletabis. Bagaimana perjalanan kita hari ini? Lumayan sih ya. Langsung tumbang guys. Iki lho Rip. Iku lho. Pinggir batu. Nah, iku nisarmu pas ngarep sikil lah. Kakean. Nah, tromol di gunung tambah lubang. Mantul. Perjalanan masih jauh. Banyak yang lagi tumbang. Iki vlog sing gak patek jelas, tapi gak kon guyu ngakak. Iki lagi foto-foto. Ayo foto ngono ayo. Tongat Yo, what's up guys? Petualangan dimulai. Mbak. Oh, Enggak berani, Mbak. Selfie. Mbak, dengar Mbak. mantul. Simpangan lur. Gokil men, gosok gileng-gileng. Siap. Nah, nek nang jowo ngene ketok putih, kena cahaya ilahi. Ada tutup omah Arjuna. Moro tutup omah. Gileng-gileng. Gosok gileng-gileng guys. Memang bisa 110 giga. Mantul men. Penasaran gunungnya. Kok kaget toh. Wis pokoknya lanjut mana ya.
Oh, men. Ini men. Itu ayah. Ngeri lur. Aku dilungguh soalnya abet. Wes mari. Oke lanjut tutup perjalanan aja. Oh ini kita aja perjalanan. Tutup Ranupani. Siap. Jangan lali subscribe. Ambek promono ya. Menenek rekon promono. Video ini oleh 50 like. Enggak tak gaekno video mana. Review sembarang dinga. Tapi aku gak video unboxing soalnya gak ada duit gak tuku barangnya. Lek kon endorse ya gak apa-apa tak review no. Oke, masuk. Ih, bro, didi.